Asik. Jambu alas yo. Lho kae sliramu diaturi rono. Dijemput Pak Mur, muter. Sik. Monggo, Pak. Kelingan manis kesemen. Terus kelingan ramak gemoyone. Terus tolak kasih sayangi. Karep adikku kelakon dadi bojone. Asik. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ati. Ora kelakon bisa duweni. Spesial buat Pak Mur, sugeng santen sugeng pedang tangan. Gubuk asmara. Oh, ditambah gubuk asmara, siap. Jambu alas rasane senat yang dilas tak enteni duwite. Sayangi wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ati. Yen aku ora kelakon bisa Bago Bobo Priyanto. Hei. Seragam Kodang kuning cok. Asik. Hei. Lo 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 lo. Luwe Abdole tuan rumah diaturi joget sik, semangat yo. Diparani. Pak Priyanto joget, Pak. Ora sah isin-isin. Campur sarine dhewe. Nyambut riyen karo Bu Sutiyem. Karo joget ora apa-apa. Awet lho ora kersa joget. Matur nuwun nggih, Pak Ibu nggih. Dene kersa. Iya. Lo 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 lo. Ye. Monggo Mas Wanto. Keluar kau besar dari tim panitia. Asik. Siaran langsung seluruh dunia. Boleh turun kalau penasaran ya. Asik.
Raja Sawer, luar kebesar dari panitia, asik. Jaga diawali karo tuan rumah. Ya. Geng semangat, rapopo, HP-nya digowo, ayo. Seluruh dunia live streaming siang hari ini Mbak Eni bersama Mas Wanto, bersama para tim panitia. Monggo Bu, monggo, monggo, monggo. Ya ya, Rene ini juga sih, Rene, Rene. Ayo toh. Saya suwe, ngadek, mesti ngadek. Banjur ngomong, nyedai sing nyawer karo pae. Ceritane, ceritane, jos, ayo, saya suwe. Sampean mandap karena ini acara langsung seluruh dunia. Masuk dokumentasi, monggo mandap. Langsung berkumpul bersama tim panitia. Siaran langsung seluruh dunia. Aye, di bonus buat tuan rumah. Maju, maju. Nyerai video, syuting.
masuk masuk. Nah, monggo maju nek. Nah. Asik. Saya suwe sabar cecer ngabung pimpin banjur ngomong mas aku tresno kowe ceritane wong seneng tunggal sambale ceritane lungga cecer saben dina saya suwe banjur banjur Raja Sawer aku tresno kowe kembangkan nongo atiku dikate loro kembangkan ati agawe larane ati kembangkan jombong agawe atiku menika permintaan juraganipun Bisantika Mas Wanto dan Mbak Eni. Nyedar ini Mas Sohib kalian Mbak sampean sampean sebelah kini aku gini ya monitor menika disiarkan secara langsung seluruh dunia yang melihat acara ini akan dilihat para keluarga sahabat-sahabat di sana. Oh. Sen litange luku semono dan saka kerjane ngati tansah kumandiling litara rinasa karo sora sane bonus sampean buka YouTube. YouTube dibuka riyen dibuka. Yeah. Kita ketik Dana Production Campur Sari Goyang Gayang. Sampean nonton enten mriku langsung enten. Kita acara live streaming ya no. Di bonus. Nggih, yeah. Niki bonusnya Mas. Nalikane atiku lam-lamen sira thank you.
mati ora bakal lali latae lintang emakku iki kok masohe karo mbake kondur terus ngrasani awake dhewe lha piye penyanyine sing siji ayo kok sing kakung ireng. Wong aku wis ngelenggono kok ya. Ora popone ngene bedane. Sanadyan to ireng suarane ya lumayan kok. Yeah.
Wulan kok sih sabar. Mbak nyuwun dawet sedoso, Mbak. Pak Riyadi lenggah mawon kula sing mendhetke. La jepu klane kurusa kurusu kapuru napsu wakasane potang nate raga ati sari iki ngene iki lho nak. Tamune jejer katon rapi Bapak Ibu nembe dahar. Panyuwune Bapak Riyadi mau dibonus 100 dadi 200 ya Dek. Campur sari bawa sak komplite halus. Halus. Sing gitu. Nyanyi sing bawa makhluk halus. Loh, amin, diamini kok lho. Halus. Setelah kelincucul iki lagune panyuwune pun Pak Mur. Apa, Mas? Gubuk asmara tondo abang isih perawan. Yuk, lajeng kesek ditutup kelinci cule. Heeh, Mas. Sampun paripurna panyuwun pamundhut saking Bapak Riyadi mijil saking Bajul Kesupen. Khususipun Bapak
Aprianto. Live streaming pada siang ini. Jangan lupa. Ya, seluruh dunia akan melihat acara ini. Aja cedek-cedek mas. Kok saman gumoh. Gumoh. Aku kemeringet aku. Goyang-goyang campur. Pak Mur kerso nyanyi pak, ibu. Mangga pak. Nyanyi kali lenggah gitu, betul apa-apa. Ayo yo. Solo. Bote ketaman asmoro kupuk kain impan watu nanti besok orang kalali kupuk kain kembali pengen joget lumara yuk bareng gubuk asmoro diputer iki aku terus kelingan Pak Mur. Heeh, piye Mas? Kelingan sing tangane rada ngrogoh-ngrogoh ngene mulo kowe tak cedhake. Tak cedhake iki salaman, ndongake Pak Mur iki gen panjang umur sehat. Matur sembah nuwun. Amin. Matur nuwun Bu, yo piyayi kok kaya ngene. Iki mau wis ngenteke dhuwit 700. Iki, Mang. Kanggo sing sunat 300. Campur sarine 250. Berarti jangkepannya kurang seket engko karo sing digawe Pak Prianto. Sing digawe sak yuta napa. Halo kaoke kuwi seneng. Wis seneng alhamdulillah disyukuri. Muga-muga iki Pak Mur karo ibu iki gen sehat. Alhamdulillah tambah. Ampun repot engko susuk mboten iki mboten susuk. Niku dermis niku. Catatan sajroning ati. Datang supe. Sotike wedi. Di bonus aku kowe tadi karamu marga leren neng kupuk asmoro asui sui sing suke kaki syutingnya seneng nyawang nyoting karo seliramu seneng syutingnya sing tengah mas rapopo kupuk kain panewati
nyawangi piye bobo. Goyang gayeng ki kompak tenan lho. Meneng, meneng sih. Iya, piye, piye. Saya harus gaya bagaimana, Pak? Pak, foto? Mau diambil gini. Di atas, di tengah, di bawah gini. Boleh, Pak. Bebas. Apa gini? Ini gaya bebas, Pak. Gaya waru masamu sepak bola. Catatan sajroning ati. Catatan supe tansah merahati. Matur nuwun nggih, Pak nggih. Mari ati matur nuwun. Aku kowe dadi karo mergo leren ning kupuk asmara. Alhamdulillah. Ayo Bali. Para panesa yang ini rodok ganteng si Dino tak hayati enaknya kuwi aku rodok arep mutah arep ora selak kowe iki seneng karo sing ireng-ireng sing digoleki kok adanya ini ya wis tak nikmati ya nikmati aja nyedeng semu kemalih kowe ning kene to narasasine bumi dadi ki merdeke pesaksine bumi muga-muga ora udan tebehno karo udan sampai acara ki ora enek udan sukses lancar ya Mas lancar. Ya nggih tutupne Kang song kowe iki berarti ya kowe iki sekolah STSI urung tekan nggon kene iki. STSI opo ngawur. Sekolah STSI pas iki kowe PR-mu ora mlebu. Ora mlebu. Anu aku marahi nek sekolah gendaan terus. Oh, ora watesan. Kowe gendaan karo tukang kibot ora? Ah, ora. Oh, aku karo caplin kok. Kok lambine padha? Karo caplin. Apakah banti taning Sang Sri iki campur sari goyang gayeng tak tokke bawa iki supaya sesuk ngrembaka laris manis Tanjung Kimpul. Mula sing ndelok acara iki campur sari goyang gayeng nek wong Jawa nggon rasa seniman kaget. Saya ingatkan ya para penonton di YouTube, di YouTube dengarkan suaranya saja ojo nyawang raine Mas. Engko nek nyawang raine kaget. Wah, jan iki tenan ora apa-apa. Dinikmati suaranya ojo saja. Ojo disawang nggon rupa. Ning sing penting nggon rejekine ning kutha. Oh iya, iya lho. Biasae kaplok kene lho weh. Penara no pitakso haseso sami marama para kawula tansah
Roro Turi Jopra Tondo. Alhamdulillah wis entek iki Kang Mas. Ah iki cara-carane bawa sing mengku werdi. Nek jenenge Wono kuwi nggon nalas, nggon bumi ning Yogyakarta. Bumi sing ana negara sing dipangkawa awake dhewe manggen wonten tlatah ing dalemipun Pak Priyanto pinaringan wilujeng dawahaken monggo langgamipun menapa Yayi Taman Sari Mas. Taman Sari wilujeng siang wilujeng midhangetaken Taman Sari ya jumbuke karo nggon pasemuan ha wis ana cara carane dekor ingkang nembe karantam setya ing tuhu merdine kanggo dalam rangka syukuran. Ya ta. Aku kok gemes nyawang lambemu to, Mas. Aku mergo ngomong demi mil supaya kono ki gen merogram Taman Sari, ya ta. Monggo dados. Wis. Nadyan lagi thank you.
Dan ibu wonten ngomah nimbali YouTube acarane live streaming. Sih. Lur kasimon nyawang aku bantu nafsu to Mas. Apa ra kiblote kae lho. Rondo teles wetan dalan dadi mantek sepasar kok wis pegatan untuk manggung mangukir asmara dono hatiku bingung sing tak pikir laru mongso udan teles ing mongso ketiga loro pranta disuntik ora tumata loro kangen diobati kok malah teman loro rindu diobati kok tambah ngeluh bisa dadi yen kowe dadi bojoku apa berarti? Jamolu, panggah ketok ana raimu. Orai terus toh, tengah dua jam setengah. Ah, ketok apa nih? Ketok ketok ana raimu. Aduh, jam siji. Kaya panggah ketok terus tak pateni. Cak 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 cak. Eh, apa raiku ki jane ki elek? Lah ya emang permintaane kudu ngono wong campur sari goyang gayung iki tuntutane akeh. Hey. Ya. Bupati monggo. Monggo Bu. Ngijing miring ngemotaken jaman semana. Alar pengidul kerasa penak inyong melu aku Mas Pieno kicing miring ya Mas miring nyadi kicing miring nyangkeng ngampir kimo lingge longgo jejek ada Oma Supri terus meteng Mas sorry no kicing miring masa lingge terus meteng
anakku sing bagus dewe bisa nyambut gawe kudu mlaku sak mesti aturakan sugeng kekok santan sugeng medhangetaken bapa prawata sekalian ibu. Cuk menengok garanaku sing tansah tak tomo-tomo dadi awan itu koto tamun tanto marang nusomo sebulan yang lalu Mbak Sundari nimbari para kadang-kadang campur sari meranani ati. Oh kok ngaten. Nggih, nggih menika nimbali Mbak Lusi para kanca-kanca meranani ati anggenipun kagungan mugya miwah putra margya siwi alhamdulillah sampun kelampan kanthi sae. Monggo Mas. Lho terus ngene iki perkemoh aku. Matur nuwun Pak Prawoto. Alhamdulillah. Lah yo Pak Prawoto ki yo pegawe negeri dadi. Alhamdulillah sehat. Mugi berkah nggih Pak. Paringi sehat, paringi rejeki ingkang halal. Yeah. Amin. Oh,
Alhamdulillah sampun paripurna Mbak Sundari, matur sembah nuwun. Jawatan pangersanipun sagung para tamu kakung malah putri kang satuhu kinurmatan ngaturaken wilujeng siang wilujeng lelenggahan kadi suka maredu martikaning kebalih lumantar saking paguyuban campursari goyang gayeng. Yeah.
anakku sing bagus dewe. Elok tenan suarane bose. Latihan. Besok pinter sekolah. Yen wis bisa nyambut gawe. Kudu mlaku mestine. Matur sembah nuwun, Bos. Mboten dipun pucuk ini. Cep meneng ngger anakku.
Akan kami persembahkan dengan lagu-lagu salam pambuka lumantar saking paguyuban campur sari goyang gayeng bersama audio sound system Rizky Entertainment dokumentasi video syuting Dana Production. Selamat siang, selamat menyaksikan. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.